Nggone sapa saiki? Kok goreng. Kok goreng sapa? Ya iku sapa jenenge? Tonggoku. Berarti sampean nanggon senanggone Denur biyen ya. Terus mari ngono. Nggone Bundar iku di nggone kok goreng itu. Terus kok goreng nggonku biyen, terus mari ngono sing nggone Mas Sukri ku. Terus apa? Lho. Sulis itu. Oh. Pewaris Mbak. Lah kok mulai apa? Vaksin. Walah, sampeyan wis mari. Aku pasin ke-1, kedua menit tanggal 29 sampean ya pasin pada. Mari. Gak loro ya, masih kedua ya. Gak biasa. Biasa. Seket kapanane. Wis oleh surat. Anu. Ya wis gak apa-apa sih. Tapi kok ono dikene bidani ya. Ono gak apa ya. Hah? Kono engko karek sampean simpen. Oh, ngono ta. Heeh. Tapi engko Aplikasi kok apa? aplikasi Peduli Lindungi ku, kok nang kono kan ono sertifikat 1 2 Oh. Mun tambah kecap. Iya, itu manis. Singgane sampean itu dinggone kok goreng waris. Terus manggone sak bojone ta. Iya, blak bojone. Anu apa jenenge? Saiki jembar sampean dolan-dolan ya, bagaimana pun bojo. Dolan-dolan. Oh. Bude ke ono. Hah? Bude. Bude apa? Bude sing nggone Mbak Yayu, Mbak Yayu, Mbak sapa iku sing sebelah iki diulik lho. Oh, ono sih. Oleh Pak Dikun wis gak ono. Heeh, anu niku. Pak Dikun gak ono. Heeh. Terus dinggone sapa Bude ambek sapa? Karo anake karo anake wedok. BKP. Oh, anake wedok. Iya. Mbak sapa sih jenenge lali aku. Nani ya. Naning ta. Oh, iya. Sampeyan manggon di Jawa dhewe ya? Heeh. Di Jawa dhewe enak di Surabaya. Apa di pasar iki? Yo gang iku masuk. Di pasar iku mlebu iku. Heeh. Enak lek belanja ya Kak, ada. Iya. Terima kasih. Ya, ya.